Niku pripun? Kono ogrok wis diagapan aku. Ajan dijamin cepot mengke, Pak. Yo. Enggak. Monggo. Ayo Mbak Niken. Aja semalang bangga. Hai. Awak lengkap bisa Nggih, terima kasih matur nuwun Pak Muji. Mangke sing setunggale ten nggen gara-gara nggih. Nggih. Pokoke kedah nunggoni ngantos gara-gara. Panggodane Terus katresnan. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Muji berkah barokah. Heeh. Nduk, apa? Boy gendis ndi boy gendis? Nah. Boy gendis ngendi? Diarep-arep umsur kon nyanyi gara-gara petan. Nah. Heeh. Boy gendis ndi boy gendisnya? Oh, jiko dingklek. Heeh. Nduk, apa? Bar ya kuwi mau prayogane Mbak Inces kon munggah meneh. Dalam Enek dingklek ya. Ya nyanyi gara-gara petan. Oh, mau pamundutan saka Om Sura. Kowe iki. Ayo Om Sur. Matur nuwun sik kawan. Gak wani. Mbah Wolu kita. Nggih, niki sakdenipun ngaturaken matur nuwun kagem khususipun Kasun, Pak Kasun, Mbah Lukito, umumipun kagem warga Sumberagung, Desa Jati Gembol. Matur nuwun tasih dipercados untuk lantaran panjenengan sami bersih dusun wonten ing dalu menika. Nggih. Aja lali sesuk bengi awake dhewe AL Group karo Niken Salindri ana ngetrap. Muga masyarakat Sumberagung berbondong-bondong mriko ningali Niken Salindri. Di Madiun. Gone sing mau tak nyanyi ya, Bapakku Pak Alek. Terus tanggal 10 Oktober awake dhewe ana ing Begal. Gone Mas Darto Laras. Tanggal 23 ana Oktober yoga ana ing Begal. Mengko ana bintang tamune Cak Yudo Bakiak. Tanggal 23 Oktober ya. Niki Mbak. Ayo Mbak Minca. Mbak Minca sampean ngerti. Ayo. Iki enek dingklek mau digawake ya. Ora omong tak nyapa yakin tas. Lah bintang tamu ini teko apa ora yo gentenan no, Mas. Aku genti medhun. Ngawur. Ora. Kowe mau kan Rene iki sebagai sambatan. pengganti. Mbak Inces, kula niki kalih piantun dan warga mriki sudah bukan orang lain lagi. Jadi aku rene iki ora kok tanggapan. Lah terus Yo yo inguk-inguk. inguk-inguk berarti Yo, orang sebagai Digarap gara-gara petan. Yuk Mas Erik. Iya betul sekali. Ya. Gara-gara petan Mbak Vivi. Enten nih kok Mas Erik. Mas Erik kaur kene kaur sepuh kene kok. Kaur keuangan. Oh, kaur keuangan tak kira kaur sepuh. Kaur sepuh ta kayak. Ya. Yuk. Urip iki sing prasaja aja meri karo bondone wong liya bondo donya sandang pangan ora teka yen amung disawah mula ana sing prakoso urip iki diatur karo rasa iri rasa dengki ngene ngono sing lanang kayane piro
Asik. Mula asih seneng nang